Jan. Yo. Sak mene-mene iki lho. Gedine. Lur, misal kamlah lur, harga sekarang 13.000. Lek emang 15 kok ngapusi. Pekerjaan iki padha ning kono kae kekeselen. Duh, kaya lur, panane coblok kaya ngene iki. Jan. 13.000. Regane 13.000 jan mlosoh, Lur. Jan, kaya ini lho, Lur. Jan bos coblok tenan lek kaya ngene iki. Ha sing ngepek kae lho. Jan ngalah nih. Pari disebar. Nah. Iki lho sing rese-rese kur kaya anu, kaya dipulut, kur mandek ora miser-miser. Oh, yang ini lur, jan losoh lur. Nandur lek ngene iki ya jan iso marem ning ati, Lur. Kaya ngono kae lho. Oh, jan. Sing didai kae kur sak titik wis samono kae. Oh, ini lur. Oh, sing epek barang kur mandek kae. Sake kae. Kaya ngene iki lur. Jan wong barang kaya ora miser. Lah jan sampe kaya ngene to, Ra. Mlosoh. Kaya beras di bar. Piye kata-katane iki tak ndelok kata-katane wong sitok iki? Iki piye kata-katane hari ini, Lur? Hari ini piye? Cobloke gede-gede. Lah kata-katane hari ini cobloke gede-gede, Lur. Yo. Kata-katane gimana, Lur? Cobloke gede-gede, Lur, hari ini. Cobloke gede-gede. Biasane separuh. Jan. Ini lur. Ah kaya ngene lur, jan. Iso mlosoh wae. Ngresi ngampek ning tangan keju bentol kabeh. Bentole mergo gaterne lho lur, kudu dikira ngopo. Ya wis ngono lur, ya iki petani porang coblok wae hari ini menyala. Pokoke iki kaya ngono kuwi to lur. Wes ngono ya lur.
Iki lho lur hasil lur wis dilumpukne ning kene iki lho lur sakmene mbane iki lho lur. Hasil sithik wingi kae lur. Oh. Wis samene mbane iki lho lur. Sidane. Lho. Wih, jan alhamdulillah kon iki ditimbang. Yo. Kalau lo pekerjaane leren kalau lo pekerjaane ngangkut iki. Wis mlumpuke iki lur. Lah terarabek ku ya sareng ndongkong kae. Urung. Oh lho, 2.138. Carry boy punya. Carry dan ini sang guru. Makan dulu. Tak kau mau kaya. Dulu gitu. Telu pitu, 137. Oh ini lho bobote 2 sak lur. Regane piro, Bos? 15.000. Oh kuwi lho lur. Regane saiki 15.000. Ayo pekerjaane padha teloh-teloh kekeselen. Alah, lek kae wong sitok kae, alah, lek kae. Malane. Jangklo kekeselen. Alah, rajamu kae. Lah terah kae ngusungi samono mbane to, Tra. Lho sampe niki lho, Lur. Ali ngusung terus teloh-teloh. Pokoke. Ha ini lho. Sing nimbang untunge kok wis bar madang. Dadi kau wasit lur. Rata-rata 70. Jan. Yo. Sakmene-mene iki lho. Gedine. Lur, misal alhamdulillah lur, harga sekarang 13.000. Lek emang 15 kok ngapusi. Pekerjaan iki padha ning kono kae kekeselen. Wis ngono ya lur, tak akhiri ya video dari saya ini tadi mereview ya lur panen porang karo wepek ya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.